Iki panganan kok enak banget iki ya. Danilop, Pak Jari Wong Malang. Hmm. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Mas Mitro. Hai. Esuk-esuk wis nggayemi. Lah ayo monggo. Apa? Eh iki. Weh. Piye to? iki poso ele, Aposo apa Iki ki sasi sasisak ben Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mm. Kuwi nek jaman biyen sasi saban, mm. kuwi beliau senengane poso sunah. Sampeyan wis rambuté putih barang mbok latihan poso. Mm. Sesuk iki sasi Ramadan, mm. adik kudu latihan poso, orang ngono pucarané. Wis api... ngomongé. Ayo wis apa iya tulisan. Aku iki lho, aku iki lak like safar se. Wah. Lah isa teko. Oh iya ya. Ya apa. Sampeyan Jakarta ya? Iya. aku sing lumpuh Ayo. Gua buka oleh ya, Lek. Wis. Lah, kawani. Lah. Wes iki gua buka engko. Nuun ya. Ya, wes. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Lu. Dente noleh habis.